Anak. Kita wakai gini-gini gitu. Seperti kayak pol. Seneng iki sapi iki. Heeh. Mantep. Astagfirullahaladzim. Piye to? Piye wong gara-gara kowe Lah kok iso gara-gara aku? tawon iki lho. Beh, Endi lo tawon iki? lah kuwi apa? Tawon untuk tawon malah. Lah kok yo numburi malah aku sing disalahne lho. Lah enek tawon nang kono kuwi kok. Ya kan udah aku sing salah ya tawon sing salah. Ora percaya kaya tawon iki delok kerono wae tawon iki. Kok iso? Kok iso? Aku lho malah. Tawon nang kono. Ning ngarep dintop malah. Kowe Ya kan udah aku tau sing salah. Lah sapa nang enek tawon kowe salah kok mlayu ning kene kok kowe. Lah aku ketemu yo ngarep ning kene kok. Tawon ngomongi anu kok. Oh. Kok iso aku sing salah? Tawon sing salah udah aku. Ngomongi lah salah aku mlayu nek tawon malah kowe. Lah aku ngopo ketemu aku ngarep ning kene? Aku kan ra tiba. Yo sampean mlayune kebanteren. Banteran nek diomongi kok. Kok iso aku sing disalahne? Iso men kok. Tawon kae delok nek tawon kene ngono kae. Kok. Wis aku sing salah lho. Ini tawon kok malah. Ya tawon-tawon yo ora aku sing disalahne wong dek-dek dhewe sing tiba kok. Jajal kono dipateni iki kalau tawon enak Ya lah. gah to, kon mateni aku sing dintop lah. Ya jajal. Ya moh. Jajal Terus delok. aku sing dintop kok malahan. Jajal delok niku. Jajal delok ning kono kuwi lho, omahe kuwi lho. Lah kuwi lho kono delok diluk lho. Ya delok dhewe lho, kok iso malah aku ya aku sing dintop. Pengen aku dintop malahan. Ya jajal ndang delok Ya diluk. moh. Delok iki lho, delok tawon iki lho kono ora percaya kowe. Ya delok dhewe lho, jak aku sing mbok kon Ojo tak. delok tawone kan lho. Paranono omahe iki paten ono kan lho tawone, berang tetep aku. Ya kono kowe wae kuwi kono. Ya iki tawon sisan kono men kapok. Kono delok tawone kono, ben dintop tawon. Kono ben pangan tawon ben dintop kabeh sawak kono. Des e. Kok Gak balik ae kono. Ono ngarit to men dintep tawon kono. Alah. Wedok ngarit domengi nek tawon ora percaya. Aku muring tok. Balik karepe ra karepe. Ngarit yo karepe ra yo karepe. Wong ngarit tok panggah. Domengi nek tawon panggah ra percaya ae. Niki kok arep ngarit nek ndi oleh ora wae mau ngarit. Balik opo ora karep-karepe ra balik mbok biyen. Iki nek montore sapa? Iki motor bosok kaya ngene iki. Kok iso nang kene iki montore wong ndi? Montore wong bakal rosokan apa malah ngriwuti wong ngarit.